Wes rasa nyekel latak kok jate. Lho, ki sapa ngene ta? Lho, HP kok muni ae iki lho. Lho, ki ada. Mantar anyar kok lho. Kepiye ta? Pengen gajaran ta ora? Pengen. Nah iya, dateng. Dateng gas. Mantaran iki kowe ngene kok. Terus saya nak mlane wong gerene sedelok. Loh. Mbak panggung orkes iki aku. Lamune warna-warni. Ngerti bacarane. Ah iya. Entane montor sudah codot iki mau ya. Tanggulan, jelek tenan codot iki. Nah montor kawet sore ngasih bengi urung balik. Wes, ngasih ah, warung. Dia makarku. Genteni kawit mau ora balik-balik ku. Tak kudu cangkemem ta. Siletem omongan gubel ka kendit. Ngapurane lah, mau tak gadekno. Kita pergi apa? Lagi butuh dadak. Wes enae. Waktu seminggu. Narak tak gadekno. Kudune balik motorku. Leng. Payu lu mau gadekno. Wes angel tem ngelu sirahku. Lha apa, Dat? Kuwerti montore mbuleng sing pas disileh bareng kae kok lho. Oh, iko gini. Tak gadekno. Lho kok iso? Ngene lho ceritane. Aku ora tegel, tanggaku kesusahan no. Butuhno duit dadak. Dung montore mbuleng tak gadekno. Wah, perkara temenan iki. Aku kula iku. Ku kepiye ta? Ngono dhewe ngomong ning boleh dhisik. Pakai ra oleh ya, ndek iku ditemberah ning pelit. Para gede kok, Dat. Malah kudu ngombe saus ngene ya malah ngene iki kok. Ku kepiye ta? Dadi kancaku ngomong ning wong dhisik. Aja ngono. Wong buteku mepet kok. Lah ini wong ngerti piye? Wes urusan buri nak ngono iku. Saya mulai nak ngono. Mulai dibahas nok njaba kono ae ngelu siraku. Saya tak umbe iki mau kok. Abungkus kono radi plastik kono uga mulai. Lek. Utang dhisik ya, biasa. Yo. Es kopi panas, selek siji. Lho, Ora ngono, es kok panas maksudnya piye, Leng? iya. Kopi panas maksudnya. Oh, iya. Kopinya. Hah, monggo lah. Ora ngono, biasane kowe ngombe es. Nek ora es jare ora seger kok iki li, panas ku. Kandhane ta iki mewakili pikiranku lagi panas. Ngono lho. Ono masalah apa ta, Leng? Codot. Gini ya. Ayo nyileh motorku ku malah digadekno. Mbok waras mbok lara wong iki. Waras ra, Leng. Berarti kok kene mau jajan kok wonge. Lho. Mati kan kene wonge mau. Heeh. Tak loro kok iki mau iki masalah jatuh tempo. Gadekno motorku, ngono lho. Aku iki mau krungu cerita. Piye?
Codot karo item udah cerita. Nek montorem digadekno iku nggih mbantu tanggane sing lagi kesusahan. Nah, ora Kok urusanku. rondo sisan wong. Ora urusanku. Mbah, malah. Wong ngopi malah mbok ceramah. Ora aku. Loh, bayar sira kerupuk karo iki kopine. Kopi lu tahu gue, bayar. Buleng pelit. Ya nang taban. Alah bolan sing sombong iku alah jarah tinggal karambol. Ayo. Minum main. Tekan wong iku ora gelem do nulung iku. Wah. Wah iya, entuk pesenane bojoku kon dadakno ompreng kok. Tak jandekno ne ya. Hah? Iya. Iki lho, apa dadakno ompreng bolong yang ngene lho. Iya tak belane. Ompreng masak ngene ku kepiye, Dot? Ayo. Kowe kan spesialis dandani mengkene tah ompreng sejenis sih. Iya, Dot. Pirang dino iku? Kira-kira ya orang dina. Ya wis tak tinggal sik ya, bales ya. Iya, Dot. Wes liwat main bola mau antar cetak gede no. Lang? Ono apa lang? Rasa diri nih. Apa ngomong aku? Ngapurane, Dot. Aku ceritane kabeh kowe gadekno montorku. Ngono. Sing apane temenan apa ngene iki setiba ora sing nulung betul. Yo padha yo keliru kan. Aku gak dino motor ya ora ngomong kuwe kok. Ya ora apa-apa. Anten niku ada Mas. Suka iki ora iku. Hidup itu perlu gotong royong, rukun. Sambungan itu percuma. Jadi wong sambung wis ora nulung, Dad. Nah, aku setuju aja lah. Aku jelok ngapura temenanan, apa nyekel motor gak dino motor orang ngomongin kuwe. Ya ora apa-apa kok. Tetap bisa. Nah, apa? Ngapurane tenan yo lang ya. Temenan tak dolen waras. Dad, matur nuwun, Dad ya. Terus yo. Balik sik elang ya. Ya.